Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuburan malih monggo. Situ rondo. Asik. Jenengan riyen nggih? Egi atau rek. Wis kebacut tok Mas, wis biyane. Parane. Mending dadi rondo ae. Asik. Yen bulo sliramu wis tak aturi. Aturi apa, Mas? Kolek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki niti ati randa. Nanging piye ibaratku perempakan dati seko. Mula ketonku iki tanpa upama. Ngerti guna lamaranmu sing tak tompo. Ketemu wae lagi Pak Eki Mas. Ngerti akan bijanya lamaranmu sing tak tompo. Asik kalian kabeh iku ora perlu dikatune. Janjiku pian aku sanggup ngantene. Kowean aku moko dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Nanging piye kabeke wis kebacut. Ibarat kuper rapat kadati seko. Mulo ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono Mas lamaranmu sing tak tampa. Seduluran selawat. Salam semelindo jaya, SSI semakin asik. SSI semakin asik. Kabe iku ora perlu diketune. Janjiku pian aku sanggup ngenteni. Kowean aku mau jadi jodohne. Ora kena prawane tak entene mburine. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Handesno bebojoan selawase. Andung tresno bebojoan selawase. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.